Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Piye kabarmu, Mbah? Ya sehat lah. Ketemu nih sampean. Ya lumayan iki mau. Lah dik piro iki mau? Iki mau ya lelek 15 ya oleh. Enek sing njaluk pelet barang. Wah, pelet. Ya pelarisan. Sing apa tuku gaman-gaman ngono kuwi. Mangane bengi iki kan wis tak omongi Mbah Jan gurune 15. Kan ngono ta. Lah, iki bakal tak petukne guruku sing jenenge Mbah Darmo. Semarai sembarang ilmu mulai panglimunan, pelet, gendam dan sebagainya komplit lek. Engko lek wis tekan guruku sing jenenge Mbah Darmo ki mau wis cukup delok. Ayo dang buktekne ya. Lah iyalah. Mangane bengi iki awakmu tak dudune. Guruku jenenge Mbah Darmo. Sakti Mandraguna. Darmo. Darmo iki lek ana dhewe dadi Dharma. Apik. Iya. Lek amal yang lek ngono, Den. Oh. Iya. Ora guyon. Tak ajar nang. Ora, maksudku ki aku olahraga. Jenenge Mbah Jan kondang lho, Den. Iya, siap. Wis pelekne aku lho. Kok sembakan to, Jan? Ora saita itu lho. Dhe murid sitok kejan ke sini. Iso nemu kaya ngono bocah ngono teko ndi? Apa gewak nang Bengawan dek iki ya besakne aku ya. Murid sing kejem juga kaya sampean kaya aku ngene iki. Berarti iki kurang kejem guru ya. Iya, kurang kejem lah. Berarti sampean iki aku kudu tega guru. Kudu tega. Wes ra besakne wong guru. Enek blas kasihan. Berarti pateni tenanan. Harus tegak. Ora, maksudku ki sampe ning alas ini ngapa, Mbah? Iki enek tugas dhewe. Pribadi iki tugas dhewe iki. Santet lho boneka. Arep nyandet wong iki mau. Saking wong loro kok. Awakmu dikerubuti kembang ngono iki. Ya kuwi memang Pirang dina ini kene, Mbah? 2 hari iki. Iya. Apa pituturku selama iki ya kudu tok terapne. Dukune santet kowe apa cek kuwi sembuke kembang cah kocok. Dia murid gendeng lek gimana? Maksudku ki lho. Ajaran sampai kelirang-kelirang ini iso tak dadekne tumbal iki muridmu. Kena, Mbah. Saiki apa ngene? Piye, Bang? Memang muridmu pangganggu geletak nang kene tak ngene tumbal pisan. Supaya ben tuntas pisan iki. Tuh, ganggu sik Jan ya. Ora, Mbah. Wis aku tak menenge, Mbah. Betul. Jan, aduh. Apa, Den? Mbah kena itu, Mbah. Iya, Mbah. Allah salli wa sallim balik. Sayyidina Mbah. Iki nyapa to, Jan? Seto. Jupuk aku becet goblok. Teh. Bocah. Ayo, Mbah. Artinya apa tuh Jan Wian? Tentang pesantren. Wih, jane lho apa bedane? Aku penasaran loh, Den. Allah sallallahu alaihi Mbah. Mbah. Kok mangkat geceng ini, Mbah? Den, bapaknya ki mau. Tak lagi mulai kabeh, Bang. Masalah ya temen. Wah. Kira-kira sapa Mbah sing ngalangi? Tak adare tak kon mulai iki, Mbah. Bocah iki. Muridmu iki kowe. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi.
Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi. La haula wa la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah, wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber lover dimanapun berada, semoga saudara-saudaraku dimanapun berada, baik yang di Indonesia maupun yang di luar negeri, semoga panjenengan sedaya pinaringan kabejan kamulyan, bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Mugi-mugi semoga panjenengan dimanapun berada mendapatkan ridha Allah, mendapatkan pertolongan Allah, mendapatkan cintanya, syafaatnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga panjenengan dimanapun berada mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah. Bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, dan keluarga panjenengan semuanya sakinah, mawaddah, warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku semuanya, beberapa hari ini saya mengalah dengan Mbah Jan karena saya pengen tahu apa saja yang dilakukan Mbah Jan. Selain itu saya juga pengen tahu guru-gurunya, karena Mbah Jan ini kan buka praktek perdukunan, beliau ini buka praktek santet. Dulu pernah tobat, dulu katanya mau tobat, tapi karena keadaan gak punya uang dan kurangnya iman, akhirnya nyantet lagi. Ini sedang saya ikuti. Saya pengen menyelidiki dulu. Orang mengalah itu belum tentu kalah. Kita mengalah untuk menang. Mengalah untuk menang. Orang kalah itu sudah tidak bisa dikalahkan lagi. Orang yang mengalah, yang benar-benar mengalahkan Allah, itu sudah tidak bisa dikalahkan lagi. Jadi kita juga harus mau untuk berkorban, jangan menuruti ego, jangan supaya terlihat hebat itu harus selalu menggunakan kekerasan, harus selalu melawan dengan omongan yang tidak baik. Tidak begitu. Bisa jadi ketika kita mengalah, nanti kita akan dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak cerita dan juga kehidupan yang sudah saya alami. Ketika kita itu mengalah, Allah itu akan memenangkan diri kita. Malah kalau kita itu selalu melawan, menantang, menuruti hawa nafsu, ego, tidak mau disepelekan, tidak mau mengalah, itu tandanya kita itu sombong. Dan orang sombong itu yang akhirnya akan hancur. Makanya sekarang di channel Mbah Den Sariden itu saya ganti dengan nama Mbah Den Tukang Rosok, supaya orang ndak sakit hati lagi. Karena ketika banyak subscriber lover
masyarakat yang memanggil saya dengan nama Gus Samsudin itu banyak yang sakit hati, tapi tidak apa-apa. Saya tidak pernah fokus dengan orang yang tidak suka sama saya. Saya lebih fokus kepada orang yang suka kepada saya. Karena ketika kita fokus dengan orang yang tidak suka kepada kita, itu hanya akan menghabiskan energi kita. Kita harus lebih fokus kepada orang yang mencintai kita, menyukai kita. Seperti dengan subscriber lover saya ini yang lebih saya utamakan. Jadi masalah panggilan itu buat saya tidak perlu terlalu diutamakan. Mau dipanggil apapun itu monggo kerso, orang mau manggil. Tapi yang tahu benar-benar diri kita kan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk juga yang berkaitan dengan konten seperti ini, video-video seperti ini, biar orang tidak terlalu banyak bertanya, tidak terlalu membenci, tidak terlalu menghina, tidak terlalu mencaci, ya kita ikuti saja alur mereka. Jadi saya pun juga meminta ke anak-anak saya untuk ditulusi MD Entertainment menampilkan gitu. Karena ketika mereka menuduh kita iyakan itu sudah selesai. Kalau tidak diiyakan nanti mereka terus cari masalah itu. Jadi untuk semua saudaraku di malam hari yang berbahagia ini, saya ingin menyampaikan bahwa orang mengalah itu tidak akan kalah. Orang yang mengalah karena Allah itulah nanti yang akan dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan menuruti hawa nafsu, manut kersane Gusti Allah. Kita itu tidak punya kehendak. Yang punya kehendak itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua hal kita kembalikan kepada diri kita. Semua hal kita kembalikan kepada diri kita. Ada kejadian apapun semuanya kita kembalikan kepada diri kita sendiri. Ketika ada anak yang kurang berbakti kepada kita, contohnya, ya mungkin kita juga kurang berbakti kepada orang tua kita. Ketika mungkin istri kurang nurut sama kita, berarti kita memang belum nurut sepenuhnya kepada Allah. Ketika ada orang yang datang hanya ketika membutuhkan, mungkin kita datang kepada Allah, kita berdoa kepada Allah, kita meminta pun ya hanya ketika butuh saja. Jadi semua hal itu kita kembalikan kepada diri kita sendiri. Kita harus selalu introspeksi, kita harus selalu memperbaiki diri, jangan ada kebencian dengan siapapun, dan jangan menggibah atau mengadu domba, atau jangan sampai membicarakan keburukan orang. Termasuk juga ini saya sebenarnya tidak mau membicarakan keburukan Mbah Jan ini. Nanti kita lihat saja gimana prosesnya, bagaimana alurnya ini. Karena saya menghilangkan keakuan di dalam diri saya berusaha untuk menghilangkan semua keinginan, kehendak, karena yang punya kehendak itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gerakku adalah gerak batinku, uripku diuripi Gusti Allah, sehatku disehatni Gusti Allah, selamatku diselamatni Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi memang di dalam hati saya pengennya mengikuti saja alur kehidupan ini seperti apa. Saat ini saya pengennya itu mengikuti Mbah Jan dulu, sampai di mana nanti Allah memberikan petunjuk, sampai nanti kita akan tahu apa saja yang terjadi di perjalanan kita nanti. Pokoknya untuk semua subscriber lover saya di manapun berada, mohon bantuan doanya. Semoga semuanya dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya perjuangan itu tidak akan lepas dari pengorbanan. Orang yang
hidup kok tidak mau berjuang, maka dia tidak akan menemukan sebuah kemuliaan. Dan setiap perjuangan itu butuh yang namanya pengorbanan. Saya minta doa dari panjenengan semuanya sebelum nanti Mbah Jan datang ke sini, karena mau menemui gurunya. Ini kita nanti guru yang keberapa ini, yang keempat atau kelima ini. Gurunya Mbah Jan ada 15. Ada yang kemarin kita waktu di gua itu nggak tahu kenapa tiba-tiba gurunya yang di gua itu ngelihat saya ketakutan, tiba-tiba menghilang gitu. Ada juga kemarin itu ada gurunya Mbah Jan, namanya Peking gitulah namanya, Aking, Ki Aking itu ya aneh, nyantet nggak bisa. Nah ini nanti saya nggak tahu siapa namanya. Saya sudah janjian sama Mbah Jan di sini, nanti beliau ke sini, terus kita diajak ke gurunya. Nah ini asik ini, nanti bisa kita sikat atau kita kerjain nanti gurunya. Jadi kita sekali mendayung 2 pulau terlampaui, berenang sekaligus minum air nanti. Jadi kita bisa tahu di mana dukun-dukun santet yang lainnya gitu. Mungkin Mbah Jan tidak tahu, dan tahunya Mbah Jan saya itu ngikutin beliau gitu saja, tapi ada maksud dan tujuan. Yang jelas nanti kita hentikan apa yang mau dilakukan oleh gurunya Mbah Jan atau dukun santet tersebut. Nah sebelum Mbah Jan datang, saya minta bantuan doa dari panjenengan supaya semuanya dipermudah oleh Allah, dijauhkan dari musibah dan juga diberikan perlindungan, keselamatan di dunia wal akhirah. Saya minta ikhlasnya untuk membaca Al-Fatihah 3 kali, Al-Ikhlas 3 kali, Falak 3 kali, Anas 3 kali, dan surat At-Taubah ayat 128, 129 3 kali. Monggo saya minta ridhonya, ikhlasnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas,
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الفاتحة. بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نور الذات وسر سرف سائر الأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Piye kabarmu? Sehat Mbah? Sehat ya? Piye kabarmu Mbah? Ya sehat lah. Aku bangga saiki ndek murid jenis Samsudin kok. Lah wis kok kene sampean? Ya wis lah. Di mana kamu berada ya kroso lah. Jam piro budal koma? Komah melaku turut alas ya. Tak goleki Samsudin nang alas ya kroso. Akeh tamune sampean? Ya lumayan iki mau. Lah dik piro iki mau? Iki mau ya lelek 15 ya oleh. Enek sing njaluk pelet barang? Wah, pelet. Ya pelarisan. Sing apa tuku gaman-gaman ngono kuwi. Lah piye lho Den? Gaman mbok doli lho. Kuwi di mahar, maksudnya iki di mas kawin, dienggo koleksi Jawa. Iki gak masalah lah. Sing penting harganya terbatas, ya iso migunani karo dhek selesai. Aja larang-larang. Ora. Ngelas sing tuku 100 200 ngono ae lho. Ora larang aku, Den. Sing penting iso migunani. Nyapa awakmu ndak ngeki ilmu sing rapalan ngono ae. Lakon Mas tuku. Aja barang-barang ngono kuwi. Ya ngene lho, Den. Kabeh mau iki manut alure. Contoh wong saiki iki jarang sing kuat laku utawa tirakat. Tapi kudu mbok warai to, Mbah. Tahu marahi jare Mbah aku poso 3 dina kudu bongko. Ya wis timbang bongko aku malah kena hukum no. Ya akhirnya ora wis sak karepmu sak kuatmu aku. Tapi aku luwih seneng jane lek sampean niku ngajarin ilmu laku. Ngajari sampean ilmu kudu laku, kudu dituku. Maksudnya tuku ilmu kan nggak bisa dituku ngangge duit toh Mbak? Iso lah. Kudu di ilmu, kudu dilakoni kanthi laku. Jadi sampean ngomong ngono wingi, aku ngrungokne sampai sak jam. Oh, jelas. Jadi ngelmu terjangkit teko laku. Ngono aku. Masa ta? Ngrungokne sampean ngomong sama ngene aku. Ya ngono kuwi lah. Dadi apa sing tak wedar nang awakmu mang kabeh mang kan ya iso kasunyatan kan. Sampean kan wong sakti tenan ra kaya aku. Sakti mandraguna. Lah aku kan dobel tukang settingan. Awakmu terkenal njaba ngono, Den. Tapi ya ora sah di apa ya ditanggapi lah. Intine kamu gawe tontonan ki lek iso gawe tuntunan wong akeh. Iya. Intine ngono. Dadi ana sisi positife. Lah sampean positif apa ora? Lah positif ora aku ora gabrus lho, Den. Sampean bloko suto. Bloko suto. Kapan gak isin mlebu ning kameraku, mlebu ning YouTubeku sampean tukang sate sampean gak isin. Ora isin. Wong karo kelakuane kok isin jenenge munafik. Karo kelakuan dhewe ra entuk isin. Ora isin, ora isin. Tapi awake dhewe ra entuk nduduhane maksiate dhewe jane. Ya jane tapi kowe mbok kamera
Akhirnya wong ya akeh sing roh kan ya ngono. Lah aku YouTuber kok. Ya, aku ngerti. Tapi wong kayak aku ki ora wedi walaupun banyak netizen menghujat aku gak masalah. Tanggo barang bukti, Mbah. Ya paham. Mare aku tahu enek masalah, untungnya enek bukti nyata. Ada bukti nyata bahwa saya tidak seperti itu. Ya. Bayangno lek waktu kuwi aku gak ngerekam. Selesai aku. Ya selesai. Ora enek barang bukti yang membuktikan kalau saya tidak bersalah kok. Ya, iya. Tapi enek pengalaman. Piye? Enek pengalaman ngene, lek dhewe bener aja wedi. Maksudnya ngene. Apa sing ning kono aja terus kok ilangi ngono. Ya, Lah aku dhisik kan nggak ngerti. Ya ora wedi jane, cuman sayangi dhisik sing asli kehapus. Wah. Heeh. Iya. Kowe kok malah kena. Aja wae go cekel masamu kuwi. Permen. Wis bene dhek urip dhewe. Ayo, wah, bisa kok Ah ya. ora jengketer ya alas lho, Din. Lah ya. Ya sono kuwi. Bene dhek ben urip. Sempakan apa ora engko ngontop kowe. Aku kadokan tapi ra sempakan. Ya iya engko ngontop malah gede lho engko. Heeh. Wis gak ono teh. Bene wis. Ya ngene iki resikone. Resiko. Mangkane rek, awakmu sing tinggal nonton ki tinggal delok ae. Tinggal delok padha komen sing ra genah-genah. Lah iya. Maksudnya sing wong anu lho apa jenenge kuwi? Sing komen negatif ki apa to kuwi jenenge kuwi? Den aku ora apa. Apa to jenenge komen anu ki? Hater. Hater ter. Kowe iki tinggal delok ngono kathek yo enek sing ngomong settingan lah opo lah. Delok tinggal delok. Lek gelem didelok ra gelem ya wis ngono lho kok dadak. Komen sing reno-reno lho. Pah. Iya wong akeh. Ngene iki lho. Kadang yo jengene ning alas kene iki rek yo. Metu bengi ngene iki rek yo. Kadang enek nganu, enek kewan nganu, enek macem-macem rek. Mlebu ning guwa sampe kae bocahku keweden karepe ora gelem rono ngono kae. Ngerti sampean ki lho, karep bocahku mah kae. Lah iya, mangane Wes peh. Sing delok tinggal delok karo delok hiburan karo kowe ngopi ngrokok dadak nyocot lho. Nah, ngono. Iki khusus anu maksudku. Hater iki lho. Ya iya aku tuh sing gak seneng. Bah. Gak ngerti perjuangan bengi-bengi ngene iki tinggal jereke Mas Dani apa tinggal ngopi mbek ngerokok tinggal delok dadak nyocot maksudku. Ya wis ngono. Bah. Jan wong tinggal menikmati dikai tontonan hiburan sing menarik kok lha ya to. Piye iki. Jadi ngene, Den. Iki ya aku ngkai panggang ngkai wawasan atau pitutur panggang. Oh. Ya walaupun Bajan itu di mata orang banyak jare jarkoni, gak masalah lah. Lah aslinya awakmu jarkone apa ora? Loh, itu menurut mereka, tapi menurut aku enggak. Ya mare awakmu duwe ilmu dhewe ya. Heeh. Dadi pemahamanku Pemahane karo pemahamanku dhewe. Nah, makane kuwi Oh, lah aku syariat lah awakmu jaremu wis dhuwur ngono kae ya. jelas lah, dira ngono. Cara anune awakmu ki ora mangan wis wareg ngono ya. Lah aku kan ijek dadak golek sandang pangan, ijek dadak anu kan ngono. Ora apa-apa, ora apa-apa. Memang Mbah Jan ilmune ngono. Real ilmune ancen ngono. Mengko salat ora gelem, kon poso ya ora gelem. Ora. Lah iki kewane munggah lha mlaku. War nyapo iku. Kowe kok Ora. abuh. Denono lho. Lah kok mbok cekel-cekel kowe iki kaya wong boeku cilik kuwi lek ngentep ora. Oh, masalah. Kok ngene lho. Yo ter yo alas lho, Pak. Lah iya. Beh. Ngene kamerane kemesakne. Ngene lho kadang-kadang ngene lho Amit, kadang-kadang lho wong wis tinggal delok ya to, ora dadak turut alas, ora dadak ketemu kewan ngene-ngene tinggal delok karo ngopi kadang-kadang ya nyocot lho. Ya wis ngono kuwi lah, Den. Ya Allah, aku kadang-kadang ijan. Ya wis ora apa-apa lah. Wis dadi kodrate dhewe. Iya. Tapi yo ngene, Den. awake dhewe ancen yo kudu gelem dikomentari kok ya to. Dadi ngene, Den. Lek wani, aja wedi-wedi. Paham? Iki lho apa iki? Iki tak gambarne awakmu merjuangne walaupun iki katakanlah wong nganggep settingan terserah, tapi sing penting dadi prinsipmu, dadi paugenamu. Lah awakmu settingan apa ora aku takon? Loh, terserah. Sing nilai, terserah sing nilai. Tapi lek aku iki suaraku dhewe. Teko atiku dhewe, wawasanku dhewe, ora settingan. Ngono lho. Dadi iki tak gambarne awakmu, Din. Lah awakmu sakti tenan apa ora? Sakti Mandraguna.
Tapi sing sakti sing hebat mung Gusti Allah lho. Iya, materai kabeh mau lek rane dhek, rane sing kuwasa ora mungkin enek awake dhewe ya. Kan yo ngono to. Tapi ki sida nemeni gurumu. Panggah. Hmm. Dadi iki ngono, Din. Piye piye piye. Kaya aku karo awakmu, mesti tak omong to. Lek wani aja wedi-wedi, lek wedi aja wani, Pak. Wani. Paham maksudku? Maksudnya piye? Lek wani, kalau berani, ya, jangan sampai kamu itu takut karena keberanian. Aku ora tau wedi mbek apa-apa. Lah yo mangkane Sing tak wedeni mung Gusti Allah. Mangkane kuwi mau iso disebut lek wani, aja sampai kowe wedi-wedi. Ning lek wedi, aja sok wani-wani. Intine wedi sok wani-wani iki mau memberanikan diri. Nggak ada yang saya takutkan di Lah dunia. yo mangkane Kecuali hanya Allah. Lah iya. Aku wis mlaku. Lah iya berarti awakmu wani. Lah rawani masa turut alas ini iki. Wani kuwi ya nek karo kok jengking mah kan gambarane Eh. lek wani aja sampai wedi-wedi. Kaya ngene iki rasa wedi, intine wis yang resiko awake dhewe. Ngono lho. Mangane bengi iki kan wis tak omongi Mbah Jan gurune 15. Kan ngono ta. Lah iki bakal tak petukne guruku sing jenenge Mbah Darmo. Darmo aslinya jenenge Darmo Keling, tapi disingkatnya lah Mbah Darmo. Oh. Wis sektine ya mandraguna Mbah Darmo iki mau. Ngono lho. Mangane ngono. Guruku saka kono. Wis jake kae posisi ngono. Ya ngono kae. Dadi Guru sampean seneng kene, cedhek kene to. wis wilayah kene Kok aku ndak ketok. ya wong berilmu karo ora ya siji to, Dik. Kaya aku ora ilmu apa-apa to. Ya. Lek menurutmu ora duwe ilmu, lek guruku kan duwe ilmu panglimunan kelas tinggi to, Dik. Jadi enak swara tanpa rupa. Kok ngilang reso balik. Nah, lho iki guruku iso balik, Din. Ngono lho. Mangkane wingi aku sampai ngomong kejadian aku mutah getih mati. Guruku teko urip neh. Kuwi tenan apa ora wi? Lho, Bisa dibuktekne wi? bisa dibuktekne lah. Ngono lho. Astagfirullah. Berarti awakmu blek setan awakmu. Jadi duduk awak asli bajan iki berarti. Duduk sing disilih raga putih. Awakmu kok demen di ragamu diisi demit. Nah, ya karena kahanan kuwi mana bolak-balik. Karena keadaan di mana saya keadaanku terjebak gak iso mangan, ya segala sesuatu saya lakukan menghalalkan segala cara. Mbuh iki jarine haram terserah. Dosa, Mbah. Terserah masalah dosa. Kowe nyapa lungguh wedi karo kok jengking kuwi. Ora usah wedi, Den. Wis tak omong to, lek wani aja wedi-wedi. Sing kene iki ora wedi. Aku jaga diri. Ngono lho. Jaga pepeling Gusti Allah jenengane ning alas ngene ku. Terus piye guru sampeyan saiki ning endi? Guruku ya nang alas kene, Din, tapi sebelah kono. Sebelah kono. Dadi engko tak duduhne Heeh. guruku sing jenenge Mbah Darmo. Ayo parani saiki. Diparani saiki. Iya. Aku selak pengen roh. Ya tak wis karepne. Tapi ngene, Din. Kowe kok aja gumun lek guruku sakti lho. Lah kok wingi sampean ngejak aku ning gua guru sampean malah wedi mek aku ngono kok. Ya kuwi ndek ini. Ning saiki ya seje cerita. Apa mergo aku ora sempakan kuwi? Ya kira-kira ngono kuwi mau. Wedi kira tolak balake ngono kuwi mau. Tapi aku mau nurun, Din. Aku lek ra sempakan aku yo gah. Ya, gondal gandul masamu kok ya enak lho. Lek kowe sarungan ra ketok, lah aku celonoan ketok Din. Marai kok marai ora sempakan bocah iki. Cah semplah ya tapi. Lah jeremu wong lek ora sempakan ra kena disantet. Iya, memange. Tapi ya aja dienggo nganu, Din. Aja bendina ora sempakan ngono kuwi. Bakal sempak ra payu, Din. Iya. Iya. Ngono. Makane bengi iki, Din. Kowe aja sampe waleh karo guruku mergo kabeh 15 dan kuwi mau mesti tak buktekne. Ternyata ilmu santet dan sebagainya itu enggak hanya dongeng. Dulu dongeng ding santet iki. Karena itu nyata. Kenapa wong iso crita wijaretah apa tidak nyata? Mergo ora ngalami, belum menyaksikan. Ya kalau mungkin mereka salah satu keluarganya sing pernah kena ngono ya percaya. Tapi ya aja sampe to. Ya maksudku iki gambarne. Kan ya kebanyakan aja nyumpai wong kena santet ngono. Kebanyakan orang itu enggak percaya sesuatu yang
gaib, sesuatu yang tidak nyata. Tapi aku ya rapat percaya iki. Lah. Lha saiki lho, Den. Diarani setrum lho, kuwi ra ana wujude. Oh. Ning lek mbok demok bangka. Lah kuwi sesuatu yang tidak nyata tapi harus kita percaya. Lek ora percaya kon demok kayak kabel setrum kayak bangka nang kene. Kan ya ngono to? Percaya monggo, ora percaya ora apa-apa. Lah, itu terserah, tapi sing tak ungkap niki sing nyata. Contoh ambekan. Ya ora ana wujude. Ning tanpa dia, ya bangka dhewe. Ya ora? Iya. Jadi fakta loh ya. Jadi ngono Fakta, mau. fakta. Makanya di dalam dunia ini ya ana sesuatu hal gaib, sesuatu yang tidak terlihat dengan mata. Bener. Ngono lho. Mungkin mereka nggak setuju, nggak cocok atau nggak percaya, monggo itu hak mereka. Iya. Tetapi ini ada, bukan dongeng gitu loh. Siap. Kan ngono to, Den. Siap. Makanya bengi iki tak duduhne guruku sing mungkin awakmu sik penasaran karo Mbah Jan iki, dukun sing paling kondang iki ya Siap, toh. iya. Gurune 15. Siap. Wis marai sembarang ilmu mulai panglimunan, pelet, gendam dan sebagainya komplit lek Mbah Jan iki. Ngono lho. Siap. Ya toh? Siap. Makane engko lek wis tekan guruku sing jenenge Mbah Darmo iki mau, wis cukup ndelok. Ayo ndang buktekne ya. Lah iyalah. Pengen telak roh aku iki. Ya. Penasaran tenan aku san. Nah, di jalan ki rono. Ae, Iya. gede kae kengko rono. Oh, siap. Iya. Kali iki ya jalanan, masalah iki jalan iki memang rada anu iki. Tapi awakmu ngetutne aku. Siap. Terus ngalor ngidul dadi murid kuwi wis ndek tujuan lain ra, Dik? Ora ono. Aku ya mau pengen roh guru-guru sampean, ilmu sampean, pembuktian, ngono ki tak omongan. Mung sak dermo pengen membuktikan. Berarti awakmu tujuan tulus dadi muridku ya. Ya, aku kan mengikutimu. Mengikuti langkahmu. Tapi ya kudu ra penak ngono, Den. Sabdene tumben kok pengen nemoni guruku siji lan sijine. Iki enek apa? Kan ya ngono. Bar mbok hajar kae. Aku Yo tak ajar mergo kamu ra manut. Aku bar mbok hajar terus aku tahu mbok lebokne penjara kae. Loh. Tak lebokne penjara. Ben apik kok. Ben genah ya. Loh, kamu kan sing ngomong dhewe. Karma yang ada di dalam diri kita. Apa sing mbok tandur ya kuwi mbok unduh. Lah lek kowe tau di penjara ya koreksi diri, Den. Aja nyalahne aku. Mungkin awakmu ora tau urung iso nuruti nukane aku HP ya iso wi. Kurang sedekah berarti. Lah kurang sedekah. Ngono lho. Oh iya. Makane awakmu lek wis di penjara, kudune awakmu lebih sakti. Kenapa? Guru yang terbaik adalah pengalaman. Gimana kita mempunyai pengalaman pernah di penjara, roh rasane ning jero penjara soro, lek wis metu bebas, kamu harus menggunakan waktu itu sebaikmu mungkin. Engko lek panggah ngono, engko ya ndare ndongane enggak. Oh, piye? Penjara enggak. Iya. Kuwi ngono mau, Den. Jadi kena baca nih bocah wong kedoblos jarkoni. Oh iya. Tapi tidak semuanya kata-kata saya ini jelek. Tahu berguru wong apik barang, Den. Tahu dadi wong apik. Dadi wong apik, wong Jawa. Kok dadi elek neh? Mergo kahanan. Oh. Mergo aku ora ndek duit. Ngono lho. Mangkane bengi iki, Kurang iman berarti. lho, terserah penilamu. Wong iman sing ngerti aku dhewe kok. Iya. Ngono lho. Imanku tak gawa dhewe sing roh aku dhewe. Imanmu ning demit. Kebanyakan ya ngono kuwi mau. Akeh sing ngomong imanku lho, iki imanku. Padahal Oh. ngono lho, akeh, Den. Pakai Hanya casing. Casingnya bagus. Red. Oh. Mendingan ngene iki yen bolo suto. Iya. Bolo suto lek ireng ya ireng pisan. Lek apik ya apik pisan. Lah aku ngakoni apik nyapa? Engko tapi enek bakale apik. Bakale apik. Oh. Tak tutuke lakonku dhisik, Den. Oh iya. Kabeh perlu dilakukan. Aku sing ngawasi ya. kawasono. Mangane Iya. bengi iki awakmu tak duduhne. Siap. Guruku jenenge Mbah Darmo. Darmo. Sakti Mandraguna. Darmo. Darmo iki lek ana dhewe dadi Dharma. Apik. Iya. Tapi lek malah elek ngono, Den. Oh. Iya. Ya. Gampang kroso. Ora, guyon. Aja nyepelek nih. Guyon. Tak ajar ning. Ora, maksudku ki aku olahraga. Jenenge mbajan kondang lho, Dik. Iya. Kowe aja Siap. nyepelekne aku lho. Hah?
Aku lho. Aku ki ben sehat iki maksudku ya olahraga. Wah, coba bawa nemen ra sempakan. Oh iya. Tok kok kamera. Ye. Ngono lho, Cuk. Di perjalanan mencari guru. Siap. Lek mbok tarik nang jero dari guru sejati. Ngono biyen. Iyalah. Kowe nyapa to? Aku olahraga ini loh. Paham ra? Olahraga ben sehat mana loh maksudku. Wong lek kurang gerak kan ya kurang sehat ajan. Mesti aku. Makanya olahraga. Jalane aku kok ya lali. Iya, sumpah mampu. Mampu ya. Tapi meneng dhek iki anu kok ritual. Gak apa-apa sedekah itu ritual. Oh iya ritual Jan. Kadek anu. Mukanya kayak mayat. Gini nih girang-girang kayak ora tau mandi. Raja Tegal. Bejo. Mentawan aku. Piye to Mas iki? Mentawan karo wong sing di kasihan, ngerti ora? Bejo anane nang guruku lho. Ora lho iki olahraga. Pokoknya kembang tok ono. Jan, jangan ganggu bahasmu cek anu Jan. Cek ritual lu Jan. Bakari dupo. Nika dawuh guru. Lho, kowe to, Jan? Nggih. Sapa iki sitok iki kok nggo kanca barang iki? Ki muridku guru. Ki muridku. Lah, dhek iki pengen penasaran lah. Piye iki? Jare kon duduhne guru. Jare Jarkoni. Jare niki kon duduhne guruku. Sak akeh-akeh ini guru kan 15 to. Iya bener. Nah. Iki ceritane iki pengen roh rene mangane tak jak. Iki jenenge Samsudin iki, guru. Oh, Samsudin. Ya. Muridmu iki. Iki muridku sing anyar. Ngono lho. Muridnya tapi ora dikek ilmu. Wah, tak kon ngetut-ngetutne dhisik nang anu. Iya, Jan. Terus loro-loro gawe iki awakmu wis teko kene. Mbah, jenis sandalmu iki, Mbah. Kok iki ngangge sandal kene, Mbah? Piye, Mbak? Sing janjiku biyen sing aku wewelingku karo awakmu tak kon golekne Rondo. tumbal. Mosok ngangge tumbal belajar. Ya lah. Ki kejem kok wonge kok madane. Selasa kliwon iku wis piye, Jan? Wes, Wis kelakon Siap. apa? aku siap, guru. Sampeyan kan ngomong, "Jan, dadi wong sing mentalan, Kudu mentalan, dadi wong sing tega." kudu tega. Dadi muridku kudu tega. Sendika dawuh. Jadi guru iki nglakoni ngene iki ora duwe belas kasihan karo wong. Bener. Kudu tega. Iki ilmu santet iki lak dilaksanani wong enggak duwe belas kasihan. Mandi. Mesti mandi. Cocok, guru. Makane aku iki seneng ngangkat murid awakmu. Jan. Wah, pasti, Mbak. Mumpuni awakmu iki. Aku paling seneng ngangkat murid sing sampai puluhan kali iki. Kon lungguh iki kancane iki engko ganggu. Bahaya, Mbak. Ajar, Mbak. Ini murid tanya nih bahaya. Kok nek kewan. Kok bocah kok goblok nek kewan piye? Wes, ora wedi. Lah iya, mesti nek kewan. Oh, wedi. Iya, guru. Terus piye iki mengkarepmu kok sampai teko kene sampai tak gagal niki mau sih. Oh, sampean mau ceritanya apa? Iki ritual nek tugas penting juga iki. Oh, Kowe kok sempakan to, Jan? kowe rasa itu lho.
Nggih murid sitok kejang ke guru. Lah iso nemu kaya ngono bocah kaya ngono teko ndi? Ah, apa gewak nang Bengawan Dik ya mesakne aku ya. Murid sing kejem juga kaya sampean kaya aku ngene iki. Berarti ki kurang kejem guru ya. Iya, kurang kejem lah. Bakal ilmu kuwi ilmu sing bakal nyengsarane para wong sing jahat-jahat kuwi. Berarti sampean ki aku kudu tega guru. Kudu tega. Wis ra demesakne wong Wis, guru. gak enek belas kasihan. Berarti pateni tenanan. Harus tegel. Oh, ya. Sepenuhnya tegel. Ya. Jadi ben mandi segalane. Semakin kendel utawa wani utawa tega kuwi nyelot mandi lho guru. Nyelot mandi. Oh, ya. Enggak sampai ana kegagalan kaya gurumu iki. Guru iki lek enek tugas dilaksanakne mesti tumus kabeh. Krono kejeme sampean kuwi. Karena atiku enggak ndek belas kasihan karo wong. Apa sing dikongkon wong tak laksanakne mesti tumus. Jadi kudu tegel dadi murid Mbah ya. Ini kira-kira guru, sampean iki kira-kira wis ngentekne nyawa pira guru? Surasate kok ngono ora kena ditung pisan. Ora pas iki kami ning alas ini ngapa, Mbah? Iki enek tugas dhewe iki. Pribadi iki tugas dhewe iki. Santet lho bunika. Arepe nyantet wong iki mau. Lah iya. Saking wong loro Ke awakmu dikerubuti kembang ngono iki. Ya kuwi memang Sepirang dina ini kene, Mbah? 2 hari iki Nyapa sampeyan kene iki, Mbah? nglaksanakne tugas ya kudu sineng gawe ketenangan. Lagi nggak obong-obong kok renek ndok apa telo apa singkong nggak enak iki. kuwi dudu bakar-bakar, Din. Oh. Iki jenenge rituale. Rituale wong santet ngene iki, Ilmu Din. sakti santet iki ngene iki. Ngene iki engko Gunakne pusaka barang kiai pleret barang ngene iki ben supaya cepet. Lah iki kok kok gak enak telone apa singkonge ngono. ya kuwi lek bakar telo wong iki arep nggarap wong kowe dadakno. Garap wong piye to? Lha nggarap wong, Din. Garap wong piye? Kok enak lho ya. Iki muridmu edan piye to, Jan? Iki murid koclok kok. Iki muridku sitok Iso iki. diangkat murid kaya ngono. Lah aku ya mesakne. Jarene Mbah aku gelem dadi muridmu. Maune ra gelem. Ya geger tak hajar akhire manut. Ya apa iso diwarai ilmu-ilmu pelet kaya Ya kudu iso, sampeyan kudu jahat. kudu ngono kudu tega. Kudu tega. Ya to, Mbah. Digembleng Ngono lho. kudu katigayane digembleng tenanan, Jan. Tak gemblenge guru. Dadi muridku aja setengah-setengah. Oh, setengah-setengah aku, guru. Lakoni kabeh. Tenan. Kudu ora ndiblas kasihan karo wong. Ngono ya. Yo, siap. Jadi wejang aku Arep mati tak openi neh iki ben urip dhek. Gitu. Iki lho. Terserah kowe, Din. Iki lho. Arep mati tak kei suk anu neh ben metu Jadi genine. wejang aku selama iki karo awakmu Ah, guru. ya kudu tok terapne tenanan. Iya, Apa pituturku selama iki ya kudu tok terapne. Sik dukune santet kowe apa dek anu kuwi tumbuke kembang cah kocok. Dia murid gendeng. Lah, masukku ki lho. Kayak pelajaran iki. Murid tak temu to. Kan Ora ki lho, iki kar mati tak uripi maneh maksudku. Lah dukune nang kene malah muridne. Ngono. Lah iki lho. Lah kadene Bocah. arep mati tak urip. sampai kekeliruan-keliruan ini iso tak dadekne tumbal ya muridmu. Kena, Mbah. Carane koyo Lah kowe ngene. ramane to. Iki Mosok dukure malih mburi kembang. Kok enak kowe iki lho. Lah arep nyantet tak kei genen-genen. Masane dolanan kok pasaran opo piye bocah iki? Cilikku ngene iki sik Jan. Heh. ritual iki rong dina rong bengi lho. Lah trimo kek godhong karo ngene iki terus piye, he? Malah sesek kabeh aku ngene iki. Iso tak gawe tumbal carane ngene iki. Ora ndang ki lho. Sampai enek kegagalan. Iki arep nyapa ta iki ceritane iki bengi iki? Sampeyan Mbah. Dudono, Mbah, dudono, Mbah. Matane dudono, Mbah. Antet wong iki. Lho, dudono. Bocah iki pekok bare Aku doan. wis dibayar larang iki. Makane aku iki golek sing ketenangan nang alas kene iki arep nglaksanakne iki. Lah ketenangane wirid poso. Terus Masjid, ketekan awakmu keloro niki mau malah tak ndekne iki. Karena rasa-rasane atiku enggak penak jan iki mau. Dijajal neh, Mbah. Tenang enek aku. Ya to. Kudu ngono, kudu. Iki muridku ben ngerti. Lek gurune Mbah Dani sakti mandraguna. Ya ora, Mbah? Ya mesti kudu Ngono, Mbah. Bener jan. Ngono lho. Wong sing sekti, wong sing sabar. Wis ki penting ngentang-ngentahi to kowe iki gumun. Manuta ngono lho. Kok bocah iki nang kene bisa numan. Piye to Jan Wirapan? Sik ben rada murup sik jan iki. Ya, tenang ya, Mbah. Ki gara-gara ganti godhong jati. Lah, Oh, lah kacau. arep mati genine tak uripin neh. Ben urip.
Dene nek bawa. Akeh sing ora percaya, Mbah. Jare santet ora enek, Mbah. Oh, sapa omong? Jare sapa? Beh, Wis ning jagate perdukunan persantetan kondang teko ndi-ndi. Wis Wah. terlaksana wis nyawa pira atusan nyawa kabeh wis. Mbah Darmo. Tekane pati kabeh. Mbah Darmo. Kok ora percaya? Hah? Jenenge sampean kondang, Mbah. Jenenge Mbah Darmo wis nyebar kok ndi. Ngono ya Lejan ya. Iyalah, guruku lek ora sakti moh aku di guru. Memang ya wis ngentekne nyawa atusan nyawa aku. Lek trimo ngene iki, Mbah, dijajal, Mbah. Jajang ki tumbal kenek. Kak aku ta, Jan? Nyapa lho kowe gadalne kaya-kaya. Aku ki ngetut nyawakmu. Ki lho bubon entek arep tabuk wong nyebong neh. Bocah kate. Iki korekmu, Mbah. Engko korek ora, Jan. Ora nggawa, rokok ya ora nggawa kok dadakno korek. Walah. Sadolanan nyeleneh iki. Kuwi lho gubon entek tak sumetne neh. Kok wong kok ora Gawe tumbal tenan muridmu ki kok. Loh, tenane, santai. ora kowe rene jaman nyantet iki lho aku ndelok. Kok jajal, Mbah. Ngono lho. Dikira main-main dolanan iki. Dikira-kira dolanan, Mbah. Nyepelek nih, Mbah bocah Pelek iki. banget iki. Hah? Aku sing mesakne, Mbah. Ra mesakne dadi ngene lho, tenanan kuwi. Lah aku kan muridmu cek bang mbok ajar Iki ya. mergo wis manut, Mbah. Dadi muridku. Ngono lho, Mbah. Ben murup sik iki Jan. Ya. Tak laksanane tugasku iki. Heeh. Kok sak banjure piye karepe? Ya, ya. Lah murup tak wangi murup lho, San. Murup lho, San. Murup engko bakal tak laksanane. Sik, Mbah, tenang ya, Mbah. Ora sah anu. Jadi ngene, Mbah. Oh. Allah Si masih. murid kita kosok, Mbah, Mbah. Beh. Iso nemu murid kaya ngono Jan. Ya. Ya aku njaluk lho ya. Ya, njaluk wis oleh kene Lah loh. kono entek tak bakar hidupane. Jadi ngene, Mbah, aku ya perlu belajar yang sampean. Berarti wong tukang santet iki kudu mentalane tenanan ngono, Kudu Mbah. mentalan. Jadi ora enek mesakne ruwung ora enek, Mbah ya. Wis ora enek blas kasihan. Wah, Tak ngono. wis tak angkat dadi muridku kudu mentalan karo menungso. Ya, ya, Mbah. Ben kelakon apa sing tok kerjane apa sing kongkonane wong ben tumus iso kelakon kabeh. Berarti syaratnya kudu mentolo tegel, itu. mentolo kabeh. Iya. Mentoloi mangan telo lek jam basa Kaya ngono iki muridmu iki. Gampang ora nek sandal tapuk cangkeme karo sandal bocah iki. Iya tenan bahasaku dhisik ngono Jan. Mentoloi mangan telo. Demenane rondo, anak 5. Anake Mbah Darmo. Ya, Jarno, Mbah. Kok jakit kayak pelajaran ngono, Mbah. kayak pelajaran kok. Kok lek sampai ke sana tak Pelajaran apalane, bocah iki? pelajaran sekolah. Aku wis ora sekolah. Sakwise aku ngelaksanane tugas iki, Heeh. arep nyantet wong iki, Heeh. iku jajal piye? Iya. Iki nek dupuk kan gandeng to. Firasate wong Kan biasanya sitok-sitok ini to Jan. Iki sekelet. Iki sing nyantet iki bae iki. Iya. Lah iya maksudku kok dupane kok Ya kelet. wis lek petal mingko. Wah. Nah. Iso kelet to teh. Aku ya lagi enggek, Mbah. Dia murid kaya ngene iki ya lagi pisan iki, Mbah. Beh, jan kaya mumet aku. murid iki sing padha jahate Jan. Aja ngono kuwi carane. Ngono ya, Mbah ya. Iya no, endek-endeki lakon ngono iku. Oh, berarti antara guru karo murid iki kudu sinkron ngono, Mbah Kudu ya. sinkron. Iya. Baru paham, Mbah. Jadi wejangan-wejangan pituture kudu dilakoni diterapne tenan. Iya. Berarti lah dhewe ngetrapi tenan nglakoni ya mandi tenan ngono, Mbah. ya? Nglakoni mesti mandi nih. Mbah iki wis atusan wong Iya. ngilangi nyawane menungso iki. Iya. Iki biasane biasa padha karo aku, Mbah. Padha karo aku apa ora? Sing mara iki masalah apa, Mbah, biasane ngono sampean? Sampean apa, Mbah? Biasanya aku wong sing duwe kedudukan dhuwur-dhuwur kuwi. Oh, berarti masalah pangkat ngono, Mbah. ya? Masalah pangkat-pangkat ngono iku. Rebutan kursi, rebutan pangkat. Oh, iya. Enek sing warisan ra, Mbah, rebutan warisan ngono nyantet ngono. Warisan akeh ae warisan. Padha sak dulure, padha paten-patenan, padha ancam-ancaman, sentimen. Bae sing nuntasne kabeh. Lah memang dhewe njaluke keluargane mati ya tak pateni tenan. Berarti ya kari anu ya, Mbah, kari nari ade duwite wani pira ngono, Mbah ya. Ya kudu kuat tukone. Iya. Bae lek mek ecek-ecek ya ndak gelem kita ya nyawa ngene iki.
Dadi awakmu dhewe tak omongi seumpama enek penjalukan, pitulungan kon merjayai wong kaya liwat santet kaya ngene iki kuwi ngono mau. Kudu kendel. Kendel, Mbah. Kudu Kendel aku, Mbah. Lah tenanan kuwi. Kuwi rasa mesakne karo Kendel aku, tenan. Lah, tenan iki ra manut. Decek, Mbah. pateni ae enggak apa-apa. Pateni tenan. Kumpung nang alas kene iki. Lah, tenan iki ra manut tak pateni, Mbah. Mangan aku nurut sampean, Mbah. Tak kejem aku. Kudu Ya. duwe sifat jahat. Jelas, Mbah. Dendam nyata ya, Mbah. Kudu Oh. ngono. Aku mbok warai ini cocok, Mbah. Wis adeg jagate perdukunan ngene iki. Wis diniati, Mbah ya. Diniati. Bagus, Mbah. Kudu kendel, kudu kejem, kudu tegel kalau menungso. Cocok, Mbah, ya karo aku. Tenanan iki. Wes, aku ya ngono, Mbah. Berarti aku ki kurang kejem, Mbah, iki koyoke. Lek kurang kejem, sampean mau ngomong jarene apa wi mandi garapane lek kejem. Ngono to? Kudu ngono. Iya. Berarti kudu aku luwih kejem supaya setan nang jero awakku ki luwih kejem ngono, Mbah ya. Luwih kejem neh. Tambah awakmu luwih enom. Ngono, Mbah ya. Aku sing wis tuwa ngene sik duwe sifat kejem, awakmu kudu luwih kejem meneh. Kejem, Mbah ya aku, Mbah. Kudu kejem. Berarti wong kadake karo aku wani tak ajar ngono ya, Mbah ya. Kudu ngono. Tukang ngentekne nyawane wong kudu kejem. Iya. Berarti aku lek ngadepi masih padha dukune santet, aku kudu tak ajar, Mbah ya. Kudu diajar. Tambah ilmu, Mbah, aku, Mbah. Pasti tak tambah ya. Termasuk awakmu ki murid kesayang aku lho, Jan. Wah, cocok. Aku ngerti lah awakmu ki iso duwe sifat adigang-adigung. Wah, rajane, Mbah, iki, Mbah. Jadi aku ki seneng banget ngangkat puluhan muridku ki sing tak senengi asline awakmu. Sandika dawuh guru, Carane duweni kewanian, sifat-sifat sing madani karo awakku. keberanian ngono, Mbah ya. Iya bener-bener. Wah, cocok, Mbah. Tak entek nih. Dukun kabeh ra manut karo aku. Ra manut dadi anak buahku. Mateni, Binasakan. bahkan dilawan. Tenang guru, tambah guru. Tak entek nih dukun-dukun. Nah, wani karo aku. Kudu dadi anak buahku. Kudu dadi anak buahku, guru. Ya, Mas. Iya. Ngono, guru. Cocok sama karo aku. Guruku ya ngono. Kok ngene, guru? Sampeyan kan nek garapan iki. Iki enek garapan. Guna awakmu ora teko kene iki mau iki wis Hah? tak garap iki. Oh, ya Wis selesai, sepurane, wonge guru. mesti wis mampus iki mau. Sepurane guru lek misale aku ganggu karo muridku iki sing dablek iki rene ya aku ndak sepuro sing akeh guru. Sampeyan di garapan akhirnya urung sampai mari sampean malih garap terkena apa terhalang ibaratnya gara-gara aku. Piye iki kok malah turu-turu kene iki ora ngganggu kerja aku niki kok. Lha iki turu to. Wah, gila kajan muridmu kaya ngono kuwi. Aku duwe budek karo muridku iki. Iya. Lha ning dalan joget-joget iki mau. Ora jajek peline aku kudunan. Iki garapan penting iki, garapane wong duwe kedudukan dhuwur iki. Wah, kuwi anu, Mbah ya. Kudu tuntas iki. Berarti ki wong pangkat ora tembe-tembe, Mbah ya. Rebutan jabatan ngono to ceritane. Dino iki bengi iki kudu tuntas iki. Iya. Iki malah turu-turu kaya ngene iki piye iki? Kowe ra usah turu, Den. Kok cah gedeng ngono dijak ngumun nang kon ngetutne, kon dudone malah kok cah edan. Iki arep nyapa? Iki arepe iki lho, Den. Arepe nyantet garapane iki lho. Nyantet ket mau nyocot teh. Yo kok usik to? Aja sampe nyepelekne aku lah, aku duwe tandang gawe kaya ngene iki. Aja sampe ganggu. Ngono ya, Aku Mbah. arep nglaksanakne tugasku iki, nyantet wong iki. Oh, ngono ya, Mbah. Iya. Nek turu-turu uncal nang kono. Ya tak ku ya taleni sarunge iki tak gebak nang pinggir berantas ngono. Ngono ya, Guru. Iki berarti sampean ki arep nglaksanane iki. Arep nglaksanakne iki. Rungokno, kowe engko nyeksenono lek kuwi arep nyantet. Gare iki rene pira guruku, kowe turu apa piye? Ngono, didelok kuwi. Ya Fotoku ndang delok. lek nyantet. Wis aja ganggu pokal gawe iki ya. Nyantet sapa Jan? Ya kuwi mah nek tamu wong pangkat rebutan pangkat mau kan mateni Pejabat. mau. Pejabat. Pejabat karo pejabat. Heeh, rebutan kursi, rebutan jabatan ngono. Rego pira, Mbah? Dinyang-nyangan rego pira nyantet mau, Mbah?
Wong dhuwur-dhuwur wis ora perkara rega wis. Wis pokoke manut ya, Mbah ya. Manut. Iya, iya, Mbah. Sing penting kelakon apa karepe sing kon mateni sapa dipateni wis. Wow, Perkara ngono. dhuwit ndak hitungan kuwi. Iya, iya, iya. Mangkane ya kudu kejem tenan iki. Iya, iya. Berarti aku kurang kejem, Mbah. Berarti aku kurang kejem. Tau gagal jan kowe. Tahu kok. Gagang nek aku dhewe marane picek kok. Muridku iso gagal ngono. Lah mangkane kuwi aku rene pengen roh santet sing mandi iki kudu sing piye? Apa sing mantraku kurang? Apa posoku sing kurang? Apa aku kurang kejem sing jare sampean mau? Ternyata kurang kejem, Mbah, aku berarti, Mbah. Kudu kurang tegel. Ngono, Mbah ya. Iya, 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 iya. Berarti aku kurang kejem berarti. Yo, tak tindak nih, Mbah. Bakal aku luwih kejem wis ora mesak-mesakne wong Rita. Ngono, Mbah ya. Saiki apa ngene? Piye, Mbah? Memang muridmu pangganggu-ganggu gletak nang kene tak ngene tumbal pisan. Supaya ben tuntas pisan iki. Wis ora masalah, Mbah. Aku duwe muridku yo ana rugine, Mbah yo. Kudu lakon iki kok. Ndang nyantet aku pengen delok. Kok malah Ngono jane ya. Wis ben ngerti rasane. Wis tenang kowe. Ya. Wis turu wae, nek turu. Aku pengen turu. Wis aja ganggu sik jan ya. Ora, Mbah. Wis aku tak menenge, Mbah. Go turu to. Jan, aduh. Napa, Den? Lho, Mbah kena lho, Mbah. Aduh. Tak pikir mati, tak pikir masa. Aku kan. Dado to. Kita nana serius iki, Den. Iya, iya. Kok Aku keturunan ngene, Jan. tak pikir bongkot tibae ora. Ya, Mbah. Allah sholli wa sallim balik. Sayyidina Muhammad. Iki nyapa to, Jan? Seto. Dupa aku mbok itek goblok. Beh. Cak. Ayo, Mbah. Artinya apa tuh Jan iki kan? Tentang pesantren. Kowe iki jane loro apa bedane? Aku iki penasaran lho, Den. Allah sholli wa sallim balik. Piye, Mbah? Lho, Mbah. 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 Ini Mbah mau tak geteng ini, Mbah. Lho, Mbah. Mbah. Kok mau tak geteng ini, Mbah? Den. Den, bapaknya iki mau. Piye iki masak? Mbah. Ini, Mbah, Mbah. Kok malah mutah geteng ngene iki? Malah mutah geteng ngene iki piye iki? Loh, lho. Piye Mbah iki malah Kok yang ngene piye iki lho? Kok malah Rasane urung tau ngene iki. kok malah gagal ngono, Mbah? Ya. Ya, Mbah. Piye to, Mbah sampean? Apa ene sing ngalang-alang ya piye iki? Lho aku mergo ngejak iki, Mbah. Mosok bocah iki sing ngalangi, Mosok Mbah. muridmu iki kok rasa-rasane iki kok ora penak kat mau aku ya. Kok malah Kok gurumu ya iso gagal kaya ngene iki? masalah ki piye sampean ki? Mosok duwe kadigdayan apa muridmu? Aku ya jare iki ngetut rene tok, Mbah. Tangi. Apa to Jan? Gara-gara murid guruku tak getih to. Ya ndang meh. Mutak getih ku lho. Oh. Ya apa Coba Jan? tak jajali nek. Jajane, Mbah. Memang Aku penasaran to. sing ngalang-alang iki tak gaene tumbal pisan kok. Santetan, Mbah, rasa wong sing pangkat mah rasa dikek, Mbah, kesuwen. Jajal pengen roh aku, Mbah. Ki nyelak terus masalah bocah iki. Dene arek apa to Jan? Mutak getih iki mau. Lainnya apa? Wis ana sik jan. Lainnya apa? Gue ngemut permen paling Jan. Allah sholli wa sallim.
Wis suwe mek guru-gurumu iki. Oh, Piye, Mbah? kok sedi ngene ya? Piye, Mbah, kok malah nemen ngene, Mbah? Oh iya kok Getihmu nyotek lho, Mbah. Gentemu nyotek lho, Mbah. Mbah. Getihmu nyotek piye lho, Mbah? Kok ini sing ngalang-alang gitu rasa iki. Hati-hati, Mbah. Kok ngono, Mbah? Masalah. Ah. Iya to jan iki, Mbah. Dari sampean kok kejem-kejem nene, Mbah, ben mandi. Wis kurang jam iki. Kok ya ini sing ngalang-alang iki, Jan. Ngono ya, Mbah ya. Masuk muridmu iki to, Jan. Ya jarak coba ya. Ya, Mbah. Terakhir iki gak kena. Allah. Ora kena tanggane ngono, Mbah. Suwen. Samsudin, Mbah, jenenge, Mbah. Samsudin. Oh, Samsudin jajal ae. Jangan kita Wes jono tak nek jaman bayi Samsudin. piye, Mbah? Piye to, Mbah? Mbah, kok malah parah iki, Mbah? Ah, parah iki piye iki, Mbah? Ya, Mbah. Piye, Mbah, kok nyot ngene, Mbah? Gede sama lembah nyot banjir lho. Ditekek pisan piye to, Jan? Jan. Tekeken pisan ngono. Wah, aja cah itu ngono, Den. Ki guru kowe iki. Lha nyapa kuwi? Piye, Mbah? Ora iso kasil. Ora iso kasil, Mbah. Iki mau sing mbok santet sapa to? Samsudin lho, Mbah. Iki muridku iki lho, Mbah. Duit tadi gaya nopo dek iki? Kok iso ngalang-alang kaya ngene? Berarti dilemu apa? Apa dampot? Eh, Ngapa to, Jan? Ngalangi kowe ora kena kowe dilemu apa? gurumu. Bu aku ngetet nek kowe ndelok santet lho. Dampot tenan kowe iki pancane. Bocah ora kena. Ngapa to, Jan? Kalau ora kena apa anu? Lam, bu aku piye ya? Aduh, Piye, Mbah? Piye, Mbah? aku tadi sampai ngantuk. Wes, Mbah, sekuat tenaga, Mbah. Baleni neh. Siri Allah tadi Allah jadi Allah Allah salli wa sallam Allah. Iso mlebu. Pateni, Mbah, pateni, Mbah. Ya. Pateni, Mbah. Ya. Allah Akbar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril dadi wa sirri sari fi sahiril asma'i wa sifat wa Pateni sekuat tenaga lho, Mbah. Pateni, Mbah. Pateni, Mbah. Cep tenan, Mbah. Ya. Pateni, Mbah. Tak lagi mulai kabeh, Mbah. Masalah enggak temen. Wah, ya. Mbah. Gitu, Mbah. Saya alon-alon, Mbah. Ketemu nyot temen, Mbah iki. Iki kaya geloang pecah iki, Mbah. Kira-kira sapa, Mbah, sing ngalangi? Tak ajare tak kon mulai iki, Mbah. Bocah iki golek bocah iki. Muridmu iki paling. Hah? Es muridmu iki jelas e urung tahu gurumu kegagalan kaya ngene iki. Berarti muridku iki ya, Mbah? Muridmu kon mulih iki. Wis adepane Samsudin. Jemput, Mbah. Loro ya, Mbah. Loro banget iki. Rasane piye, Mbah? Kaya disuduk dhewe iki rasane. Loro, Mbah. Iki muridku iki to, Mbah, gara-gara. Iya muridmu iki paling. Jelas iki. Ora iso do nyalahne wong liya. Kowe ngalang-ngalangi guruku, Dik. Ora ket mau turu.
Wong daerah iso lho aku disalah. Kuwi paling arep nyantet wonge kuwi duwe ilmu. Paling wonge kuwi apik kuwi. Dan nyantet wonge apik ndelalah wonge awean. Wonge ikhlas. Loro banget iki. Kuwi mesti nyantet wong sing disantet wonge ikhlas, sabar kuwi. Ngono to, Mbah. Mbah piye lek nyantet mau piye? Lah marai sampean kok ngono kok ra iso piye? Wis tak laksanane sak bener-bener wis tak kejem-kejemne. Bangga gak iso kuda. Gak iso tumus. Gak iso tumus, Mbah ya. Gak iso tumus, gak cerdas. Kira Mesti kesana ini apa, sing Bu? ngalang-alangi. Ngalang-alangi ya, Mbah. Jelas bocah iki duwe. Sing ngalang-alangi kelakuane wonge sing apik. Ora iso golek kambing hitam. Wis ngene, Mbah. Sampeyan Mbah Darmo. Ya toh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti iki jelas kok muridku iki ya, Mbah ya. Jelas Jan. Biasane ra ngene to, Mbah, biasane. Ora tau sekali iki aku wis atusan nyawa. Sampeyan ku guruku lho, Mbah. Nyantet kok malah kok ngene iki apa piye? Muridmu Hah? ditayan apa kuwi? Ora ngaku, Mbah, tak takoni. Iso tak gowerene kaya ngono. Dadiane kaya ngene iki. Wis ngene, Mbah. Tak usiri iki tak takon mulih ae, Mbah. Sampeyan tak tambani, Mbah. Oh ya, sisirin sik. Tuk, mulih. Weh. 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 Mulai ki rono lho, Jan. Mulih. Mulai kole Wes kono, aku buat guru. Hah? Buat goblok. Jan aku milih awakmu nek ra, Jan. Ora usah, ganggu aku ta. Aku lek ndelokne apa ora? Ora usah mulih kono. Jure aku mbok kon milih nek gurumu to, Jan. Kowe ngribet-ributi wong. Ora sida milu aku. Ora usah kono mulih kono. Pateni. Ngantuk-ngantuk penak-penak turu. Piye to? Mbah Darmo sapa, Po? Mbuh Darmo jenenge. Ndi to wonge mau? Hah? Wonge ngendi mau? Iya. Sepene wis. Parani neng. Besok delok neh piye wonge. Itu muter apa ora mau? Iya. Pokoknya yang penting jangan pernah takut sama dukun santet. Takut hanya kepada Allah. Yang terpenting dijalankan sholatnya, dijaga sholat qobliyah, ba'diyahnya, diamalkan sholawatnya, bakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Tidak ada orang yang sakti, tidak ada orang yang hebat. Saya bukan orang sakti, saya bukan orang hebat. Yang sakti, yang hebat hanya Allah Subhanahu wa taala. Mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan raglem ditutnya mulai.